teko sesat gawa kening tresno banyu bengawan sinara cahya ning bulan lir sewu dian harap munggah kenangan ngarasake nopo mung sarwana ing taman curug taman indah kutha Solo papan kreasi pemuda lan mudi sing tuwa-tuwa weling ijo nganti lali ditinggal kapre badan ketimur mengkoke keri ngacaman yo sing eling dek eling bapopo kuwi budaya tetep jaya saklaminyo
Kersane cek meriah, cek radi hangat, je. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek mangayu bagyo katur dumateng sedaya warga seklomprek nggih ingkang rawuh dalu menika. Pepanggihan malih kalian ludruke arek-arek Surabaya napa, Bu? Citra Baru, nggih. Niki wau wonten panyuwunan apa sayang? Kawin kontrak saking Bunda ingkang wonten ngajeng matur sembah nuwun nggih pasumbasipun. Disukani langsung Mas Yunus mergi sampun radi dalu. Kawin kontrak sayang. Ayo Cak Kosim. Cek Ji. Bareng-bareng Citra Baru lagi. Ayo sayangku. Kita goyang lagi bareng-bareng semuanya Citra Baru. Sayang, paras cantik wajahmu yang ku kenang, tak akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah di sisiku sayang. Mas jangan kelewatan. Ayo mergo janjine yang mau kawin kontrakan. Iya. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta bisa ku perpanjang, tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontak. Terlaksana kawinan ijab kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawang. Kawin kontrak sampun abah. Dos pundi niki? Dos kali. Nggih, bilih tasik wonten melih. Pak Lurah rawuh napa? Bapak Lurah rawuh. Bapak Lurah mboten rawuh. Bapak Kasun mboten rawuh. Bapak RW mboten rawuh. Bapak RW sugeng dalu Bapak. Bapak RW jenengan ketiban sampur lho Pak. Kok welean niku pripun? Lah jenengan sebeduk kok lagi pun tetepangan Pak RW. Sebeduk lho. Lah ya ket beduk sampeyan ro jenenge ta gak? Ya roku ya Pak RW ngono tok. Karo jenenge lak ya kebacut. Pak jenengan asmane sinten Pak? Asma Mengi. Gak ngaku. Nggih monggo bilih saking bunda-bundaku ingkang wonten sebelah kanan tasik wonten. Nggih. Para tamu ingkang wonten sebelah kiri kula aturi semonggo bilih berpartisipasi duet nggih monggo. Monggo menawa niku bakul sayur nggih monggo. Ayo bunda-bundaku yang di sebelah kanan. Dang cus kesini bunda. Lah ngeten lho Pak. Nah, ayo. Napa niki Bapak? Napa bunda niki bunda? Rondo gantungan. Kok semerap nek niki sak menten kae niki rondo sedanten. Nggih. Alah nggih umi. Matur senuwun nggih Bunda, nggih. Rondo gantungan. Rondo gantungan mandhapipun Sarip tambah oso. Sarip. Monggo sing dadi rondo sapa iki? Ayo ya. Citra Barunya Surabaya.
patungan pun pisahan nanging dereng pegatan Vokal mas, vokal wedok. Vokal wedok. Vokal Sinden Tresna. Senajan sira rada gabungan aku satu Witen tresno mas saka kulino saya suwe aku saya tresno aku mbok tinggali lunga aku trimo mangan jagung godhong tela Digoyang bareng Citra baru ada Jaga Krishna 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 Audio Budaya Official Madurasu iki cerita tingkane jaman kuno analikane wong Jawa dijajah rondo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa Tapangko Lurah Gedangan terima kasih londo blangkonan ngantek londo tindake sawenang-wenang anake pancen bae Sarip dikepuki Sarip pratrimo Lurah Gedangan dipateni ketane tangkati jagoane taiti kusir dokar buruwe apa haji kulon kali Sarip jagoan seti bangsa bebuyutan paiti disunduk hayal Sarip kapiyane pancen maling aning hasilé diwenehke fakir miskin ojo ditiru iki sandiwara kuno ceritane lodrok yuk Sarip tambah osu Nggih. Sarep tambah usaha sampun nggih. Pripun malih niki Abah? Nggih Abah sing sebelah mriki mboten wonten suarane sama sekali niki. Pripun Abah? Nggih. ya Bapak RW niki pundi mau? Nggih, Bapak Ibu monggo. Oh ini iki lagi. Oh bukan ada. Apa iki, Mbak? ini tadi ada permintaan dari yes sebelah Apa? sana bukan itu mbak-mbak Oh, warkop. Mbak. minta Oh, ego wong tua versi jaranan Eh. nangis iki temenan Yo. ayo Ayo ndang mapan. Ayo no. Ayo so. Si gila. Yo. Yo. Oh ya. Ayo ya. Oh ya. Oh ya. Ayo.
Cerita sing paling nglarani Citra Baru Indonesia. nalika bapak lunga ninggalke keluarga nangsa nanging kudu tak terima. Ayo Duri. Sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ora ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane. Bapak ibu bengong dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke ning kasih kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene kita diri kudu iso kuat balungane. Matur sembah nuwun abah ya merkono ajuna terima kasih abah ya ayo matur sembah nuwun abah. Ngene men ana sing rusak omahe. Ayo yo sembah nuwun abah. Awas celeng serenggi. Jaran duri di jaran duri rek. Awas. Citra Baru. Dadi liwang atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus kanthi laku godho ati rinten siang dalu adik ragil Kinerban jiwa raga munggah rasa tumetes ing kalbu.
dilakoni. Ya ngene iki lho, Mas ya dalu ya tetap semangat. Nggih. Kangeng. Monggo yang belum panitia ayo ndang maju. Ndang baris nok, ndang baris. Ayo. Wayahe. Sabtu panikaran mereka serama dadiasi si anakku Gusti mugi nglelani tresnaku bakal ginowo mat ya iya tak ngosim ya ayo ya Warogo Citra baru Citra baru Nggih. luar biasa Niki tasik akan semangat. panyuwunan sambel klothok kali gubuk asmara. Nggih, bilih saking Bapak panitia mboten minggah wonten panggung Bapak. Monggo dari segenap panitia. Kaula aturi minggah wonten panggung katur dumateng segenap panitia. Monggo Bapak. Citra baru. Ndak mau. Ayo Bunda. Ayo ya. Kaya ngene nasibe wong ana desa saben esuk wis padha makarya nandur pari suket dipuputi yen wis mari padha diwiwiti Kaya ngene nasibe wong ana desa saben esuk wis padha makarya nandur pari suket dibubuti yen wis mari padha diwiwiti. ya sing wadon sing nanduri bapak tani rabuke aja lali salah siji sing ladani kaya rukun padha nandur pari Padha leren ingatku tengah bengo rapane durung ketok lungguh dodok karo ngrokok sarapane sego jagung sambel klothok yo gubuk asmara. Bubuk asmara selendang biru Mas.
matur saya merati Selendang biru Mas Yunus. Selendang biru kelajengaken sajuta cinta. Ayo Mas Kosim. Selendang biru sayang. Sejuta cinta dulu ya bos. Dikoyok bareng citra baru Ayo Mbak Ines. Asalo maye jagat wong kang mas sing tak tresnani ati sabedhek bumi kang mas tetep tak tresnani aja watit bengi Jawa Tengah tak berani Jawa Barat ora keri ananging ora ono sing ngerti sayang sayangku seribu sayang tak cinta cintaku sejuta cinta Cinta-cinta aku cinta cintaku sejuta cinta selendang biru Nggih, selendang biru grojokan Banyuwangi Greges. sambal kemangi greges terakhir nggih ngapunten sampun dalu. Selendang biru grojokan Banyuwangi sambal kemangi greges terakhir ngapunten Cak Ep? monggo Bapak. Ayo mas cepat mas apa ya tergeduki abu wariko nangis apa tahan dirasakno eman-eman dudi eman-eman kari seru riko tangi
kurang manis sampai kula wis ya wis dong riko pikir sing kula yo Tangane. kari manis kurang manis sampai kula wis yo wis hati pikir apa kerasa kari manis kurang manis sampai kula wis yo wis dong riko pikir sing kuno yo kari manis asik kurang manis sampai kula wis yo wis hati pikir apa kerasa kesanku dan kerikis antar kluduki aku wariko nangis opo tahan dirasakno Dia kayak Pak Widuri ya. Dikasih selendang biru. Oh, enak loh, Mas. Ina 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 ina. yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong ampun nyengku tresnanku yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja kendali karo selendangmu Liunggar tanpa warna bakat nekamiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik balik ning tanganmu ilang bareng rasa tresnoku yo yo digoyang bareng Citra baru Citra baru lagi Citra baru kita goyang lagi sesarengan Citra baru Indonesia Kerajaan Banyuwangi Rino wengi sing tau sepi lanang wadon hangetani terima kasih bosku berkah barokah saingati longgo ring apa
bubarnya gawe senajan lawuh tempe ning sehat wae sekarang ngombe banyu ganti rokok lendeng dhewe nadyan mong manggon ana desa nyatane ayam tentrem kompol sakumarga aku trimo watone pokok seger waras kaya kulupuna kanggo ngregeni sewa muga tutup mangan sakundingane sego sambel kemang enak apa wong urip ana alam donya Lamunan terakhir Mas Kosim. Lamunan terakhir Mas Yunus. Satu tembang terakhir bonus lamunan Mas Kosim pun niki pamungkas yang terakhir ngapunten nggih Bapak Ibu benjing saged kepagian malih kalian Citra Baru ya ayo Mbak Desi. Angin ratri tansah ngenteni setyon rajang telenging ati angen-angen tumawang suwung ing wengi sepi tansah angrantu tekamu doyai Wong bekosake nyadao ning sandingku hanya wong manise esemu gawe rame rasaku tentreming hatiku hai wabakat tresnaku sayangku pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku breng sliramu sayang saya ning bulan kang sumunar abyaring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan Mangkatan kalau mau pasukan kula kalian rombongan Citra Baru Lutri Kararis Surabaya pilih wonten lepat kula nyuwun bunyi pamudra pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.